Eh, matur sembah nuwun coba iki mau ide ora ijen sak rombongan kejaba Mbak Lucy Brahman aku yo nggo wadi kula nang sing saka Ngawi. Harus sing saka Tuban. Ya. Ana Mas Andi TB karo Mas Yudo Bagia. Yo kanca ning gisik gembira. Alerap-lerap banyune segoro. Kene-kene Cak Yudo, Cak Andi. Sekali lagi mas. Heran ini ragu-ragu juket kagilan. Ini kan aku bisa nonton. Kalau bisa rapor dong. Kau layar hari ini. Ayo musuhan karo laron. Pancen sengaja tak setel kendo cah bagus. Dadi maksude nanjakke tembang-tembang tradisi tegese kaya gamelan. Wong ya aja kenceng tak saya kendo barang. Lah ya setel kendo, setel kenceng, setel kendo, setel kenceng. Kadang kenceng, kadang kendo. Kenceng terus kesel. Iya, kendo terus ya rasane, mesakne. Mesakne wong wedo-wedo kok gak kenceng-kenceng. Apa kuwi? Apa kuwi kok? Pikirane. Wo pikiran. Pikire, Pak. Alhamdulillah iki saged sowan wonten kesambon nggih. Kesamben, kesambon. Kesamben ke jare Malang, kasembon. Ha iki Lusi iki. Kesamben, kesamben. Sowan teng daleme Pak Jumarno. Jumarno. Alhamdulillah lak Pak Jumarno tibae dadi kentara. Lho lha iya ana kaya penjane aparat negara ana kaya. Foto seragame macak kentara. Lah iya ana kaya. Tentara, kentara. Wong nggonku nek ngarani kentara. Kuwi cah cilik-cilik lho do biasane ngono. Nek Pak Kentara, tentara. Pak Kentara iki wah mliwat mriko medal mriki wah langsung mliwat dapur dapure Pak Jumarno. Pak Jumarno mbak dapur-dapurne. Dapur kuwi lho sing dienggo masak wong pawon. Lah ya pawon kan basa Indonesiane napa? Lah yo maksudnya yo yo dapur bener. Lah dapure sinten? Yo yo bener Pak Jumarno. Lah nggih kok nesu lho sampean. Yo nggon masake Pak Jumarno. Ning intonasimu kuwi ora ngono. Mbok yo golek bahasa liyane aja dapur. Kurang kurang halus. Lah iya sing halus lho. Ngeten lho Pak Rudi. Heeh piye. Kulo kan saking griya. Heeh. Medal ngarep nika kulo mlampah. Heeh. Terus dipapak. Heeh. Dipapak kulo medal mriku liwat dapur. Dapur. Dapure sapa? Dapure Pak Jumarno. Eh.
Kuwi ya panggah maksudte iki. Ya wis pokoke liwat mriku lah. Ah, mlat pawon ngaten lho, Pak. Pawon wong wedok-wedok payung ngenteni apa? Ngenteni suwi aku. Nyang apa? Nyang apa? Masak anduk opo piye kok iso ning kruntel. Lho paling ewoh ning kono. Kuwi sing dimasak akeh. Kuwi babat bengi iki akeh koan. Oh babat kok kejaba sunatan menjadi ya kekoan putra telu diakekohne bareng. Wah hebat hebat Pak Jumarno kok ya. Pak Jumarno ora wong sembarangan lho ternyata. Lho piye to kok ya. Mas. Akekohan putrane sepae to wi? Niki putrane kan ana telu. Pak Jumarno iku netepi dawuhe para spini sepuh. Duwe anak sing akeh mergo wong biyen sejaman semono kae ana unen-unen banyak anak banyak jahitan. Jadi banyak rezeki, tak banyak anak, banyak rezeki. Jahitan ini akeh pak, kakek nana yo jahitan lu akeh. Yo jangan ngomongin jahitan rezeki. Luar biasa, Pak Jumarno dalam rangka akekoh putrane pun meniko beleh wedus 35. Akeh men mas. Jaran rolas, sapi songo. Si. Wedus 35. Jarane rolas, sapi nih songo, ulo nih telu luru, naik ketee telu likur. Gak jane Pak Jumarno ki akekwan atau blandar togel jane. Kok malah kaya tafsir mimpi. Kok malah kue ngapal tau judo kok ngapal tau iki? Ngapal dong. Rumah saku. Tahu bakul tapi. Saku. Setore mriki. Nyapa kok ning aku. Niki acarane pun akekoan. Akekoh kali. Tetaan. Tetak utawi sunat. Nyunataken Pak Jumarno. Anake, putrane pun Pak Jumarno. Tio Andika Glento. Alah kok Glen. Tio Andika Glentang Glentung. Glentino. Glentino. Glentiano. Jenenge yo wangel mare Pak. Lah modern kok panjenengan iki asma kinarya sapa? Didongakne mugi-mugi dados putra ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama sageta mikul dhuwur mendem jero asmane tiang sepuh sageta dados kebanggaan kedua orang tua. Nek to kene ning gone kesambeng kene sing arani sunat. Sunat enek sing arani tetak, enek sing arani supit. Kuwi enek werdine dhewe-dhewe. Enten sunat niku tegese netepi sunahe Kanjeng Nabi. Oh sunah. Wis akil balik akhirnya disunat. Tetak, tetake mbiyen buntet saiki buta. Wong ngono. Nggih, kok ora budak malah gondrong, Pak ya. Kowe kurang sregep. Maksudnya mbiyen gak eleman saiki gawe elem. Akhirnya disupret Pak polisi. Supit, Mas. Supit kuwi kesusu goleki barang sing clempit. Apa kuwi? Barang sing reget, barang sing sukerta diresiki, dibersihkan, disuceni, akhirnya bersih. Jenenge kok beda karo ning nggenku ya. Daerah Tuban, ora ya padha sunat, tetak, supit. Heeh, ning kono nek ana acara ngene iki nek ngarani ora sunatan, Mas. Apa? Tapi acarane tokli. Tokli, tokli. Weke detok wapok lho. Ngawur. Iki awake ning ngene. Jumarno iki dadi tentara dibedil ndasmu kapok kowe. Kowe nek kromo-kromo kowe pikiranmu reget kowe. Saestu teng Tuban iku acara sunatan ngaten iki nek ngarani acarane tokli. Kowe kok senene anu lho. Kowe aja melok wis somben. Wah bahaya iki. Rusuh-rusuh kowe iki. Sing rusuh sapa? Kowe iki pitok kowe iki paling pikiran kotor kowe iki. Kotor we. Ngene ta, Pak? Ampun dirungane, Bu. Butah. Tokli iku ora kok saru, Mas. Cangkem encrumumuh kowe iki. Tokli kuwi maksudnya niku diketok sak mili. Ngono lho, Pak. Tokli apa? Diketok sak mili. Sitik ngetoke nek akeh tek sine. Line mau sak mili. Ya ampun, tak kira lak romli. Kowe kok tak pikiranmu lho sing ning ndi ning ndi. Ha kowe ya ngono, masa enek sunat tok tokli. Heeh ya, diketok sak mili, maksudnya iku diresiki sing gone sukertane dilangi ben ndang akil balik lho. Masa diketok sak meter ya entek. Ha nggih kok iso. Wong gone nggur 10 cm. Kaya sak meter sak kor. Kurang ate lho njaluk gone 10 kuwi mbene mbora lho. Kadang-kadang nek pas adem nih nggur 2 mili setengah. Mas aku pas susum apa dingin kok. Niki kali akikah. Akikah. Mbak Rini etika. Iki genahno masalah kaya akikah. Coba sampean kan ya termasuk dagelan sing anu. Nek ning kene iki TB ketoke karo kowe kalah. Babakan iki TB karo kowe kalah nek. Kalah. Perkara menjelaskan sing
kaya pitutur-pitutur babakan akikah, babakan tetak, ngono-ngono coba akikah, akikah. Oke, oke. Bapak-bapak, ibu-ibu lan sedayanipun ingkang rawuh dalu punika kula badhe medharaken menapa to sejatosipun akikah. Nah, iki lho. Bapak-bapak, tebi menapa sih? Tebi pak ngomongnya kowe menunggu sih. Sing ngomong kalau sapa awakmu ngomong terus lho. Iki mau duduk kowe to? Aku meneng. Aku dhewe to sing ngomong. Lah kowe iki menenge medalmu kaya wong ngomong lho. Ngambil ora iso mingkem. Ya, iki lho. Bapak-bapak, ibu-ibu saya ingkang kepareng rawuh dalu menika wonten dalemipun Bapak Jumarno. Menapa to Bapak Jumarno dalu menika ngawontenaken akikah? Apa to tegesipun akikah? Ngeten bapak-bapak. Sampun dangu-dangu anggenipun Bapak Jumarno kagungan kersa antawis sampun 3 taun anggenipun badhe nanggap wayang. Heeh. Lan kenging menapa? Wayang punika kok saged dipun arani akikah awet ngeten. Bapak-bapak. Nggih to. Kowe iki kok malah blendes iki. Kowe tak jagake pangakaken bapak-bapak to. Kowe bapak-bapak rene kabeh panggunge beng lho rumah saku. Maksudnya apa to artine akikah? Akikah. Akikah. Heeh. Akikah. Heeh. Saka tembung a ke karo koh. Nah, artine a niku tegese Allah mugi tansah paring ridho lan rahmat dumateng keluarga agung Bapak Jumarno. Mugi-mugi anggenipun Bapak Jumarno ngawontenaken akikah tansah pikantuk ridhanipun Allah. Amin. Nah, cocok. Ngene iki lho. Amin. Ngene iki lho, rungokno. Rungokno kupingmu. Ke sepure riwat Mas, tiga-tiga suara dek. Eh, kowe kok nyawang sepur ke meripat sak meripat biayaan. Sepure nang kono lho kae trek matamu kok iso. Ora titen. Ke. Kiblat papat limo pancer insya Allah tansah nyengkuyung tindak lekasipun Bapak Jumarno anggenipun netepi darmaning gesang netepi darmaning sepuh wontening alam dunyo. Weh, jane iki pinter tenan. Pinter aku. Pinter ketok pengalaman. Koh. Nah. Koh. Ayo. Saya bakoh. Anggenipun nyambut gawe lan anggenipun ngibadah insya Allah panjenenganipun Bapak Sumarno tansah jinangkung kiblat papat limo pancer anggenipun saya kokoh lan saya bakoh ngrumati ngrungkepi keluarga lan bali wisma. Amin. Pak anu Pak Jumarno ki Jumarno. Boleh kowe iso ya? Wis iso. Lah nek terimake kok tak lawang. Eh Pak Jumarno ki aparat lho. Nggih, Babinsa lho. Kancaku kentel Pak kuwi. Rumahmu lho. Biyen isih dinis teng mriki ning gone maktung karo aku ora tau mulih belas. Kowe engko tak suamplok. Langganane Karti kuwi. Bocah ora cetha. Iso langganane Karti. Karti lho apal Pak. Dadi anu Jumarno. Jumarno. Apakah artinya Jumarno? Awakmu kudu iso. Ju. Dapat cek iki. Nah. Kowe ben kok tentara Mas ya ben padha karo Pak Jumarno ben padha kaya tentarane. Heeh. Jumarno. Jujur dan bertanggung jawab dalam melaksanakan tugas sebagai seorang kepala keluarga. Ju. Mar. Marneng. Alah. Mar. Anggrene swara kletik-kletik kok terus katut. Mar niku artine ojo samar. Insya Allah rezekine ora bakal lokak ning tambah kebak ora saya wutah ning tambah wutuh. Mar. No. Tapok lho engko. Eh lu asaku. No. Nomere sesuk metune pira? Hei. Tak suamplok rumah saku. Wong panjenengane wong apara dadi Babinsa kok iso. Tapi Babinsa. Lah iya Babinsa. Tepo tulodone para kawula dasih. Tepo tulodone kawula mboten koyo nomer lho. Nata rasa nata ati insyaallah putra-putrane iso ben iso sukses iso taruna ngungkuli bapa. Hebat. TB niku ternyata ya duwe keahlian lho Mas. Lah jenenge carane najak mung koyo ngono kok ya pinter to. Lah nggih.
rupane ora memper ngono lho, tapi kok ya lho cerdas ngono lho. Ireng ngono pikirane kok encer. Lah nggih, akeh sing ngrasani lho engke. Ora lho wong dagelan rupane kaya blekok moncrot engke sapa. Tapi kok pinter. Pinter. Gumun ngono lho. Bocah raine kaya batok bolu isi ndut ngono lho. Alah-alah, raine kaya galengan. Lah iya. Apik ra umum. Lah kok nyolong petek to? Dase kaya neker. Mbok ya aja ndelok. Kupinge lho, kupinge lah kaya kijing to kuwi. Nggih, kupinge nggih. Lah irunge wis to. Irunge sampean sapa? Kaya bruk. Lah iya kok kok laris kaya pinter iki lho. Apik lho. Lambene lah kaya anu to, kaya lambe sumur to. Nah, brengose kaya lele. Apik. Kok pinter to tibake? Pinter. Kowe jare ora umum. Ora umum tenan. Bocandase kaya bakso beranak ngene lho kok iso. Lah iya. Nah, Pak Sumarno ora duwe bedil to, Pak? Heh. Mangga apa? Wah, kancane kok disia-sia, Mbok yo. Kene to, Pak. Sampeyan iku nek ndelok menungso, ngalembono. Aja ndelok casinge, ning kemampuane, Pak. Lho. Heh. Najanto sirahku koyo ngene, ning ngene iki sing jenenge otak komputer premium 5 ya iki, Pak. Heh, Pentium. Premium ngebong dasmu iki. Ya kuwi lho Pentium. Pentium 5 ya ngene iki, Pak. Heh. Dadi pinter tenan kuwi. Pinter tur mikire mesti cepet. Masa? Lah koyo sampeyan iki jelas ora otak komputer. Ndas-ndas ngono kuwi termasuk otak komputer Mas mikire cepet. Boleh dicoba. Lho. Sampeyan ngerti matematika? Lah alah matematika lho pangananku ben dina, marang tuaku minggat iki lho gara-gara bedaan matematika karo aku. Ora marang tuamu kok baper kan teman-teman. Wedi dhek anger tak jak bedhe minggat apa kok bedhe matematika. Lah saking wedi kalah karo aku. Iso mikir cepet kaya kalah, kalah matematika lho bedhe ana ngene. Maju. Oke. Sak yuta 850 ning 7 yuta 284. Nah iki lho rada. Lah kalah kesuwen. Sak miliar 870 ping 9841. Miliar. Alah. Sak yuta 850 ping 7884. Alah, gondronge malah lolok-lolok biasane. Lalu arah kene iki. Lalu mbahmu uteke kesumpetan. Uteke kesumpetan. Bedo karo iki lancar. Lho. Oh iya. Oh jangkrik iki. Kancane digodhok-godhok. Otak komputer iki. Pentium 5. Lah dadi kowe matematika cepet ya iso. Jenenge otak komputer ya iso tenan. Oke, dicoba sekarang. 1700 ping 6896. 7 yuta 844. 5442 ping 5484. 7 miliar 899. 8 juta 641 ping 7482. 45 yuta 844. 5 ping 5. 55. Apa? Komputer bosok. Apa enak 5 ping 5 55 iki lho. Cah cilik lho roh 5 ping 5 slawi. Slawi yo ben 55 yo ben komputer iki salah rapopo sementing cepet. Ah gondrong ya apa? Kesumpet pikiran. Untung aku ora patek gondrong. 8 dibagi 2 pira? 4. Lah ngono kok komputer to kowe iki. Kowe komputer Pentium pira kuwi? Aduh, 8. Pak 8 dibagi 2 pira? 4. Lho pekok to. Cengah to, kendho to, cengah. Wong lu bagi loro papat. Ngono gondrong jare kesumpetan pikirane. Sing goblok iku kowe. Kowe pekok. Iku wis bener Mas. Bener apa? 8 dibagi 2? 4. Salah. 8 dibagi 2? 0. 0. Kowe roh angka 8. Angka 8 kaya ngene ta. Nah, bagine 2. Lho, 0. Ngono jarene kok utek komputer. Oh, kemampuane rambut gondrong ngono kuwi ya. Lah piye? Siji kurangi siji pira? Nol. Hah, salah. Siji dikurangi siji. Aduh, ngono matematika. Siji jipok siji. Nol, Mas. Salah. Lah pira? Loro. Kok iso lho? Ora percaya tuku obat nyamuk. Siji terus dimuken siji. Lek malah dadi loro. Nah, iki lho. Ora cerdas jarene. Jarene pinter, Mas aku. Sapi sikile pira? Papat. Sapri sikile pira? Sapat. Sapi. Sapri, lek sapi pira? 4. Lek sapri? 2. Salah. Ngono jarene utek komputer. Komputer bosok. Bahasa komputer kuwi bahasa sapi pira sikile? 4 ke sapi. Lek sapri? 2, Pak. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Eh, komputere go luwakno, luwakno. Luwak wae komputermu. Eh, ndasmu guwaken ora kena nggih mikir. Aja. Wis gak mesti kancane kok sik to. Sapi sikile? Sapi sikile 4. Enek sapri? 2. Eh, sapri sikile berapa?
Heng? Sapri sikile piro? Sapi sikile piro mau? Papat. Lek sapi kan papat. Heeh. Lah terus kowe takon apa? Sapri. Sapri iki sikile paprat. Ngono lho. Paprat. Nek sapi papat, nek sapri paprat. Nah, paprat komputer bos. Dadi sapri iki sikile. Gus, sederek ndase sapi sikile piro sapi? Sapi papat. Nek apa iki jenenge pitik? Pitik loro. Ula. Ula. Ula yo ora ana sikile to, Mas. Ha, lah sebabnya apa ula kok gak dikasih sikil? Ya mergo kuwi binatang melata. Melata. Aduh, melata untuk yang teori. Kagak teori kowe. Komputer hack. Ula kuwi yang tusur-tusur kaya sikil. Kenapa kok ula ora dikasih sikilnya apa? Sebab apa ula kok gak kasih sikil? Sebabe. Nek dikasih sikil mesti nyokot. Aja lene ula terus gak ono sikil. Ha. Lah, nyokot, Dik. Gak iku jane sing pekok iso apa to ula liwat terus sikil dikekno iki nyapa jane? Lah pun takone ngono kok. Iki jenenge wong cerdas. Eh, lho. Ngajak wong loro cae. Kewan apa sing buntute 5? Arene. Kewan kabeh ngendi-endi buntute 1? 1. Wong bodho ora tau sinau. Komputer apa kok kewan buntute 5? Kewan ini nih buntute 1. Alah kuwi jenenge ora otak komputer. Wedhus kae 1, sapi kae 1. 1. Ula kae papat, sapi papat. Kewan apa sing buntute 5? Ora enak. Ono. Ora enak. Buntute sitok. Ono. Apa? Wedhus. Wedhus. Kok iso wedhus? Wedhus nomere pira? 35. Kepalane 3. Buntute 5. Ya, lek ngono tikus ya masuk. Lah salah rambung tikus. Ngene kene omong wedhus ya. Salah rambung tikus. Meh brubuk lho ki mau aku. Meh lho kowe. Pemora tak cegati meng jane wis tenan. Wah wah. Niki lho Pak, niki niku awake iku ndongakno sing apik-apik ning Pak Jumbarno mlekerek. Nah, ora malah bedhekan matiku. Awake dhewe ning kene kon menghibur kok malah padu. Lah sing penting kagem adik kula Dik Tio Andika Grentiano. Sik. Mik itu anak siapa tuh ngarep duit kok mik? Kowe mik lo kok malah lingak lingu. Yudo kita kotak beri eh, to. Wong mik aktivitas sayang anak kok ya. Wes le. Gune pak Ebron bontek nih ya lo. Lo mik apa? Oh ya api. Kita kok suweger. Niki mau guys ndongakno Mas. Ruk. Karo putrane Pak Jumarno, Dek Tio Andika Glentiano, muga-muga iso dadi wong sing sukses taruna ngungkuli bapak. Nah, nek perlu paling ora ki bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh, karir kedepannya bisa melebihi wong tuane. Nah, kesuksesane, keberhasilane bisa ngluwi saka Pak Jumarno. Nek kaya Dik Tio ki najan to dudu putrane dalang, dhek gambar wayang ki persis iso wasis lho. Wah, tenan anakmu. Kale gambarane TB, anakmu kowe seniman. Lah Pak Jumarno ki dudu seniman lho. Putrane iso gambar wayang tadelani Werkudara, Werkudara. Mas, ya gak kaca ya persis gak kaca. Sampeyan anakmu apa kan? Sampeyan kok ngono. Mas TB menyepelekne lho. Mas yo iki dagelan. Anake sing wedok kelas 6 SD. Apa? Meteng. Ya piye ya? Anakmu duwe karir apa? Sing kelas 6 SD iki kaya meteng. Meteng ngono. Meteng ngawur. Lah terus wis nglairke, Pak. Malah nemen yo lairne iki. Dadi nek masalah gambar, Mas TB niki pinter lho gambar. Lah. Kuwi niku masuk elek kaya ngene iki, Pak, ning skill menggambar. Wah, nomor 1, Pak. Lah niki nek mlebu restoran, apa tahu pesen terus marah? Tak tulis ora tahu. Digambar, Pak, tak gambar. Mergo pengen nanjakne bakatmu gambar. Lah betul. Dan wong ora umum. Wong mlebu restoran kok pesen ayam panggang. Gambar ayam karo gambar panggangan kei wowo. Kuwi wis ayam panggang pelayan mesti ngerti. Pesen apa coba sampean? Upamane aku pesen kopi. Kopi halah gambar gelas karo bunder mletek tengah seret. Berarti wedang kopi. Apa mletek tengah bunder? Kopi ku lek bunder mletek tengah itu, Pak. Oh iya. Kau kaya ora tau ngerti kopi. Upamane pesen jus jeruk. Gambar gelas karo bunder jeruk warnane oren, wis ngerti nek kuwi jus jeruk. Oh iya enak ya nek termasuk. Utawa pesen sego goreng. Sego goreng. Gampang niku, Pak. Gambar wajan kae beras karo dikae ning kompor sego goreng. Pelayan mesti wis ngerti. Pomong ngelak pengen ngombe susu. Nah, piye kuwi?
nek susu rasa digambar mas iya apa? Langsung juga gelas karena pesen mbak tuku wedang iki ya mak tungne ngono wong mesti ngerti wedang anget ngawur ora cetha susuku gedhe sisih perkara mbok ngenak-ngenak pokok sing baku ditungake Pak Jumarno sak keluarga. Nggih, Pak Jumarno. Ujar syukur dalu menika tetakan sinambi loro-loro gawe akeh kawan putra telu-telune. Nggih. Kabeh dipun paring ana seger kuwarasan murasa dapang rejeki. Tinepina saka sambi kala ambah bersatri kamulan wujute subur makmur gemari pahala jinawi keluargane tentrem ayem sakinah mawaddah wa warahmah. Allahumma amin. Tak goleke kanca ya. Siap, siap. Kae ana Sekar Dewi Nawang ara ara Sekar Dewi Nawang. Nah. Kene. Nuno nuno ne ne none na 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 ne ho yo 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 goleke pesinden ABG. Tah. Sindene Mas Gareng iki pancen ampun. Alah piye ta wong jenenge Cakra. Budaya kok padha. Tolok ukur kerawitan seluruh Indonesia. Padake cakrawala isine. Padake grup-grup liya pancen grup kerawitan Cakra budaya iki wis hebat pokoke. Sindene ayu-ayu. Ayu tur wedok kabeh. Ya Mas. Iki jan bebasan kurang condro luweh warna wanut diayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning opo iya pengawak menjangan ketawang buaya mawa tejo ngemu sudomo rambute ngemak ngembang bakung ireng meles hanjang ngespantes batuk e nyelo cendani irunge mbangir lambene nyigar bokong hehehehehehehe sampluk bosok apa enek lambe nyigar bokong lho seksi lho mas apa nyigar jambe lambe nyigar bokong terus nyigar lambe irungmu mbangir lambemu nyigar jambe mlakumu kaya macan luwe bangke anmu kaya tawon dikempit ya nawon kemit kaya nawon kemit ora lho lambe nyigar bokong Mas sampeyan nek kaya ngene iki. Pengen mu piye, Mas? Ya paling tidak ketemu dengan cewek yang secantik Mbak Dewi Sekar Nawang Ara. Sekar Dewi Nawang Ara kita harus mengutarakan isi hati kita. Apakah yang ada di dalam isi hati kita? Ngene iki pedot, TB mesti pedot ngene iki. Ora tekan. Mergane TB iki masih onom kan aliran tuwek. Aliran tuwek, Dek. Aliran tuwek. Aku ora tau ngene kuwi. ABG ngene iki rayu ora roh. Dewi Nawang Ara. Iya, Aa. Bolehkah aku bertanya sesuatu kepadamu? Apa itu? Kamu tahu enggak apa artinya cinta? Aku enggak tahu apa itu artinya cinta. Cinta itu dari mata turun ke hati. Oh iya? Dari hati turun ke perut. Terus? Dari perut turun ke udel. Oh iya, terus? Dari udel turun ke... Kemana? Turun kemana, A'ak? Ke pupu. Dari pupu meloncat kosong meloncati turun ke kentol dari kentol turun ke polok wah jalwayu saya tahu cinta kok neng polok ini melotrok kok dia kok ya Deara itulah cintaku kepadamu bagaikan polok alah nyampe tadi polok Deara iya mangku purel neng karaoke nan aku padake purel mas ambak kesenenganmu ambak kesenenganmu ya aja mok gawa ning kene to iki tontonan gawe tuntunan nah. Tembungmu sak klimah nah. Nyocok rasane Mbak Dewi Nawang Ara kowe ora ngerti sapa sejatine aku sapa mas ora lolok-lolok mlilik culek matamu kowe iki sing milih Dewi Nawang Ara iki sapa aku iki sapa Mas Rudi iki sapa kowe kudune kan paham to kowe kudune mengerti mbul cengoh ngono kowe iki calone hidup to rumah aku kowe iki mesu-mesu ruwet kapok kowe engko Lanane arah mok kono ne mok kono. Arah sebagai wanita aku sebagai seorang pria ora trima Mas aku. Ora trima. Aku iki sapa? Aku iki sapa? Lah kowe sapa nduwe KTP ora kok lali.
Piye teh bocah iki kok kok takok sapa Dewi Nawangara iki lho sapa? Iki lho sapa? Sapa aku iki lho sapa? Aku iki sapa? Mas Rudiki sapa? Krisnia sapa? Lucy sapa? Lucy sapa? Pak Jumbarno iki lho sapa? Jumbarno Pak tentara. Mbok ora ngerti. Sampeyan sapa? Lho lha aku sapa? Ya jali. Sampeyan sapa? Lho sapa kok kowe? Kowe sapa? Lah aku lho sapa? Ora jane mlebu panggonan kene kok malah gendeng kabeh ngapa to? Mas aku. Iki mas iki lho Mas, aku ora kok nungkak krama kurang sopan iki ora. Iki perlu aku. Lah nyapa kowe arep mangku apa ki mau? Ayo, mangku apa? Mangku pural nyapa kowe? Sinden ngadeg munggah kok langsung arep nyanyi. Mangku pural. Mangku pupu apa kuwi? Mangku pura. Wong enak lho, lagu-lagu sing luwe. Mbok lagu sing lagu iki. Mendidik, mendidik. Gundul cengah. Lek lho, nyanyi lagi pisan ayo. Sirahe gilap isine burek. Wetan lahir batinmu ora padha, lahir batinmu ora padha. Lah iki lho dicepake kene, ane paling ora dimanfaatke. Tembang sing mawa pitutur. Pitutur goblok ora umum. Iya ya, anu Mas kene Anas. Ringete kaya solar. Yo menan nek mobil mogok kare njuk keringetku. Ora cetha. Keringet kok solar. Idune banyu aki kok dek. Lho wong mampu e. Diajeng ora usah ngrungokno gurem ceceker. Wah. Wah. Dunia ini milik kita berdua sayang. Iya, sayang. Dan awake dhewe dianggap gurem, Dok. Ara? Iya, Mas. Muga-muga nek gurem kualat. Kalau seumpamanya kamu menjadi bunga, biar aku yang jadi tawonya. Oh iya, kenapa kok bisa gitu, Mas? Esok kowe tak entuk. Awan kowe tak entuk. Sore kowe tak entuk. Saben dina kowe tak entuk. Napa ngerti? Mlilik nyapa? Ora iso to kene ngrasa to, Ki? Mas TB. Umpama Mbak Ara iki dadi kompor, aku sing dadi pancine diajeng. Esok kowe tak angkringi. Awan kowe tak angkringi. Sore kowe tak angkringi. Saben dina kowe tak angkringi. Asik. Mas TP, apa Mas? Umpama Mbak Ara iki dadi ambulan, aku sing dadi. Dadi, ayo. Alah. Kowe nang kakee contoe mbok sing ngapa? Ora pengalaman lho marai. Pengalaman iki yo kangelan kan. Berarti kowe ora cinta sehidup semati. Cinta sehidup semati. Bunga susah sinangga bebarengan. Beda karo aku, beda karo aku. Oh, rumahsaku kok. Dok. Iya Mas TP. Umpama Mbak Ara dadi kembang, aku sing dadi tawone. Esok tak entup, awan tak entup, bengi tak entup, saben dina tak entup terus. Iya urung. Iki kembangi gelem. Dok, iya Be, umpama Mbak Ara dadi ambulan, aku sing dadi sopere. Lho, mayite kowe. Eh, tak tambah 200 gentenno dadi mayit. Ora iso. Kene wis duwe penggayaan dhewe. Ora bendino. Ora iso. Sing duwe penggayaan kan Yudha karo Ara. Kowe karo Ara dhewe. Mosane. Wong kowe dadi mayite ngono lho. Ora apa-apa. Mayit nek lambene putih. Heh, lho ora masalah. Lah kowe ya putih lho. Kowe kan ya putih to. Wis pas. Ora apa-apa mayite kaya ngene, ambulane kaya ngono mayite ora kerasa ning jero. Ngawur. Lah mayit tetep mayit lho Pak kok. Tapi kan yo ora apike lho Pak. Jero kan yo panggah kowe ayem nek apa ayem tapi mek ngene-ngene tok e apa? Harus sekali tempo yo maju mundur. Wis yo bah. Oh iki kita. Tuk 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 tuk. Wah, ketok. Asa ketoprakan. Wah, delo. Boleh, boleh, boleh. Rama. Wes. Lagi kondang. Yudha. Yudha, dalam mayite arep ketoprakan kene wae ana kesane kesane iki. Yo Mas Mayit, monggo. Ojo mayit to, Pak, Pak. Saka pasitran gondo mayit. Tok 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 tok. Kentongane ganas. Tok tok tok. Sampeyan iki lho nyapa? Oh, mayite bingung. Enten apa, Pak? Iki kaget ngerti caudu ayu lho. Oh. Wah, ulate ngono ta. Kagum. Dramane apik tenan cah. Apik. Semu, semu. Semumpel. Dia.
Ora lho iki ngalembono kowe lho, ngalembono panjenengan. Ora ngrasani kowe iki. Kaya aku karo Yuda iki menyemangati kowe. Dadi ora ngrasani aku ya? Ora. Yo yo ngono kanca sing apik nek ana kancane iki cukup. Iya ono. Menyemangati ngono. Ndas yo kaya plontro. Ngono kok nekat ngetop. Lah iya. Apik nggo ketak-ketakan. Ya kuwi lek pomo ning anu ora ampe ora nggih titis-titisan tembak. Jurit. Apa? Cimok celuk sapa? Sapa lho iki? Cimok celuk sapa? Jurit. Lah jurit untumu pucet kowe. Jurit. Aku wong delok kok. Eh, delok to? Ora wong delok. Kok delok nek dhuwur panggung iki opo? Aku iki delok kok cedekan, kok kaduan ora ketok. Pengen nyontoh. Mergo iki wis nyang opo to? Nyang opo? Oh. Ditutup. Weh, opo iki? Diajeng arah. Njih, Kakang Mas. Wis wi anggonmu nang tekan papan kene diajeng. Njih. Diajeng. Sik to. Eh kowe ketoprak apa bulis rawa ta jane kowe iki? Keselen Pak gowo iki, Pak. Rumah aku. Ketoprak sing apik ngene lho. Sehat pelok-pelok-pelok maksud. Nah, ngono. Lah. Yen ing tawang. Ki anake sapa to do nangis e kae? Mbok titip mbok titip nang parkiran. Wong nembang to kuwi, tiba tak kira wong nangis. Wong nembang. Ono. Lintang. Eh lah, apik suarane dong. Jangkrik nanake. Jangkrik dhewe. Padahal lambene iki lambe. Kok kelem aku to. Jangkrik bocah rupane ra bejaji. Ya lambene iki lho nyelepor nembang kok apik. Apik. Diajeng arabika. Weh, kopi wae. Kok iso arabika kopi. Mergo kowe ku kopi. Manismu kaya kopi gawe kangen ing atiku diajeng. Coba to sawangen kewan-kewan kang ana njaba kae opo wis mbak pakeki mangan diajeng. Ndi to do kewane? Kewan mbok. Nek ketek utuh. Kewane sing ndi? Kewane ning ndi? Lho, kewan-kewan kowe malro. Mas aku. Sago. Kowe arep kewan ki aku arep judo kowe. Mas aku. Cah ayu. Aku ngenteni suaramu apik tenan, suaramu apik tenan. Suaramu. Apik. Iki nyapa? Aku demen aku karo suaramu. He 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 he. Demen. Ono. Ono kraman bekal kecukeng. Aku kekir nek padepan iki gecek. Anu Allah. Kesurupan wong kagum. Wong kagum. Kesurupan to? Kagum. Pur pas aku ora brandal arep maling. Histeris. Histeris. Ora tau ndelok film Korea kowe. Kowe ketoprak mati. Kowe ora tau ndelok drakor. Drakor kok semono. Drakor. Iki ketoprak kaya Korea. Tutupno, apik lho. Marang mego. Ambak abape ora enak kok suarane apik. Koso karon sih jawane lho apa kuwi yo apa cecak ngene barang iki apa kula sing wayahku sing ngene-ngene srisik kanker yo ngene tok lho nah ngono kok iso ndadak lha ora iso kuwi kuwi angkrok lho le kuwi angkrok srisik apa angkrok to kowe iki sing apik kaya wong karon sih ngene lho Yai belah ngetetak ketuntak kentulutan tutandeng tandeng tulutang ding ding tulung tung dang tak ting tak tuling dang tak ting tak tuling dang dindang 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 tak tak ding dit tulung ding tuling tuling wes wes kendang moyo kendang mapi kendangnya kayak kenceng ora tau batokne to kendangmu. Mas aku. Ora tau. Kendangmu apa ora tau wae banyu to ben rada kuwenceng. Kendang kok kuwenceng. Yo. Suarane apik lho gambak abape ra enak bareng. Jan. Ababmu lho jane jangkem apa jumbleng kowe iki kok tapi suarane apik. Suarane apik. Pak tapi apik Pak ya. Bojomu kok betah to. Wah, bojoku ning manggih masker terus, Pak. Akhirnya kejar nyaput dadi maskeran ben ra kena corona. Tak jidol dadi padu babatku mambu.
Suntakon war gayane kok gagah to kaya gagah tani gagah reki aras sing no gawe ulat-ulatan ulat wong iso joget iki tanjak elah pintere elah kok aja medeni ngono lek karo saiki. Nah anu pengen gawa wajah kuwi ya ngengkel. Wajah sampe nek tanggapane mbok ya aja gawa rai sing kuwi. Rai sing kae digawa mondol. Pokoke njaluk. Ora cetho rai kok digawa. Ora rai kok nggih oper-operan. Ayo ara tetep kaya mau latulatan. Latulat. Ha. Janji-janjiku. Cek to. Janji, janji. Mabrok opat kape cokol macuk gandengan kobar kape cokol berlat kaki lo dadi opo kok iso iki panji panji tekora kuwi panji asmara banger apa panji asmara batang monggo bangun asmara bangun banger ning abape bangun bojone maskeran kayaknya kelelekan masker iki wanita kang kaya ngene iki kudu dadi garwaku. Apa iya? Ngger anak Prabu Duryudana. Alah, iki dadi sapa? Duryudana seta. Anak Prabu Duryudana. Lakone apa? Iki toprak iki lho panjenengan. Toprak kok Duryudana lho. Ora apa-apa, Sengkuni Gandrung apa ora entuk. Wah, masa. Lah terus Gandrung karo sapa? Iki karo bojone Gondo Luweng iso, Mas. Gondo mana? Gondo mana? Gondo. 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 Triastuti, Triastuti. Triastuti. Gondo mana? Gondo mana? Gondo mana? Iya. Manuto karaku caho ayune kaya Sengkuni. Cepet-cepet caone mentah dimpet-mpet cera betah dayo. Ora lu Sengkuni. Sengkuni tekan dayon. Apa enek Sengkuni tekan dayon lho. Sengkuni iki dayon barang to? Dayon barang japane akeh, Pak. Mosok dayon iki diban Mahabharata. Hooh, kono buku. Dayo. Dabo bose. Gotong waru kok bolong-bolong. Rupane ayu kok mablang-mablang. Ya ngono apa piye ya? Iya yae. Ayo. Dabo bose. Ambabmu kok bantre ngono ya. Kalem ae. Mbok ya sungkan karo apane ngono. Dur. Itu sapa iki? Dur. Dur sapa? Dur sapa? Dure oke. Kurawa iki dure oke lho. Gak aku ora. Durmo. Durmo sapa? Durma Gati. Durma Gati, ayo. Oh, Durma Gati. Aku iki kok omah iki macakku tak kencengi lho. Halah, halah. Lah kok kene mau dadi Durma Gati iki lho. Nek lakon wayang sampean dalang ning ngene iki sampean nira grup. Sampean metol telu 750 bojone. Mas aku. Dawuh paman. Wis. Iya, Mas. Apik ya, Dur ya. Apik, sing apik apa, Man? Rangketen para Kurawa. Lha lha lha. Eh Kurawa kok kon ngrangket lho. Lha iki aku ngrangket awakku dhewe nang tak tonyo dia. Wis kro tengok-tengok karo ngopi sik ya Dur. Oh lha ngono lho. Bose. Apa dayo? Alah kale, kale. Budha iki kah aku kowe iki ya kale lho. Janji, janji ku eling. Ala tetep ulat-ulatan, ulat-ulatan. Mendak mendak sumadat lumak sono Mas TB karo sebelah sampur pas ndase iya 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 sebelah gubik ndase digubik iki munyer nah nah laku ning gurine alah sik to lanane idut kowe iki dapukmu apa kok kaya sapi broyongen iki. Lumak sono Pak, lumak sono. Lumak sono kaya sapi broyongen. Lumak sono jane kaya cegak. Nah, iki lho contohane do. Lho. Mari lah jek kendangan lho Mas, nggih kendangan aku iso. Kowe engko tak contoni isin lho kowe engko rumah aku. Oh, dia kanggo kendangan. Ya kendang. Yo. Tilang, tilo tila tilo tita. Kencengen kendangmu. Mas amu. Kendangan-kendangan Mas Batu. Yo, tung tung delang, tung tak ndanding, tung ndanding, tung tak tak. Lho, lha
kape. Tak tak tak. Lulululululul. Maju, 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 maju. Walah, iya iya. Atrete. Alah. Sise kok mundur gitu. Nah, ngono. Oh, kaya. Nah. Eh, iki lho gandengane iki lho. Matane iki lho. Iki lho. Iki lho gandengane. Kok iso bablas ora tetep. Sumedhot ra sing tias ing so Nimas ingsun prasapa wis sinakse ngono jane ya pantes nggih pantes jane sikilmu ora tau isuh to Be niki napa sikil sikile kok kaya iki dudu sikil arep munggah mbok isuh isuh mangkak ngono lho ora jane sikil apa pipa kok iso lha iya kok kaya telo iki lho. Nek somben mbok yo rasah nganggo kaos kaki ireng nyapa. Yo. Kaos kaki anggo. Kaos kaki. Kaos kaki to kuwi kok. Panjen sikil ireng kok kaos kaki ireng, Bro. Tuwas aku munggah isoh to. Terus tres. Tak tonyo usan niku. Sa tangi sing tias. Tangi sing tias aja dipedhot pokoke terus ngenteni padyang rembulan kembul ngon ora nyapot kene ora nek mangun kaya aku kae jenenge nulis siapa tenno kuwi kok iso mbok tulisi kabeh to. Coba nek ngono bar TV bawa ditembangke anu ya. Ara ya. Ara. Siap. Ha sing sesuai karo bawane iki mungkin sinom to iki. Sinom. Sinom. Ha tembangno wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Bungane lopo. Saing saing ke. Yo mesti kapok. Kalah, kalah. Eh kalah, kapok kalah. Yo. Kolaborasi. Oh. Mangka. Si nomok bawane. Bongkong ini kau dibanting-banting ke saing-saing ke yo mesti kalah. Ku berharap engkau berhenti di hati ini nom tiba iki jan pas aku ra iso yen kon gawe kowe jujur sare sakau teni lawan hara kali ngono titik ta bagus aja nganti kaya lepas kawaliu ra ono atine wong kene Mas Hendri, konco-konco urari, selamat malam. Yoooo!
siraman samben Blitar arah. Ketok pantes ya, tak tamati lho. Arah nembang kok biru apa jenenge koreografi ini kok apik. Lah tibae TB lungguh. Nggih. Bayangno apa mau TB ngadeg, ngadeg. Apa ngadeg malah jugeten niku birokrasine niku saya anu. Biografi. Koreografi. Kok biologi teko anu. Mbak Yumu rawuh. Mbak Lucy Brahman. Nah. Brahmana. Sapine Ponorogo. Ponorogo, ket mau dehem. Niki mengki masalahnya nek luwe, niku kadang-kadang mangan kau. Wis rasa cepoti, selak mengi.
Waduh. Lho sikile broyongen. Terus aku. Ya, kowe wani nyedeki iki. Ayo. Nek Ara, nek Krisnia liyane kemu alus. Alah, kalau ketok sinden ae. Lho iki cara rayap blantongan kok iki. Alah lah, mandak. Nek ning Ponorogo percaya Pak iki ning Blitar. Alah, wani bewe ya. Alah, omongke sapa ra wani. Ya, kowe di Paidon nduk. Wah, cara aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kula aturaken dumateng sedaya yo penonton bapak ibu mugi-mugi tansah seger walas panjang yuswani nggih. Dipun tebihake saking sedaya sengkala ayam tentrem ingkang para petani dipun paringi kathah tanene. Amin. Ingkang para pedagang dipun paringi laris daganganipun. Amin. Dumateng bapak ibu tuan rumah khususipun Pak Jumarno. Pak Jumarno. Sindi ya. Enak lagune lho Jumarno. Pak Jumarno sugeng dalu. Semoga putranya menjadi putra yang soleh, bisa Amin. Membanggakan kedua Amin. Orang tua. Iso mikul dhuwur mendem jero. Dumateng temanten kekali semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Temantene sapa? Mantene sapa? Nyapa aku di SMS ngono kok. Terus kagem kanca-kanca. Para perias dan kawan-kawan wah pun kasurikat mau request ngirim nyuwun lagu mundur punan ngantuk lha niko wah ora enak critane ngantuk piantun sugeng dalu sedaya mawon pancen mesake aku nyang apa sing anu dekor iki nyang apa karpete sesuk laundry ning kali ya ora apa-apa kok ya tunggu panduk pancen iku kuwi jenenge totalitas kerja lho nduk pendut e ora di PPR dadi wong kagungan kersa niku lek udan niku antuk rezeki kang kathah. Kae luar biasa. Lah ngono kene. Ngaten ngendikanipun, nggih. Terus pundi monggo sampun dalu niki? Kersane napa? Alah lagek yah mene kok. Iki jam pira iki? Jam pira to iki lagek? Alah jam 8. Wong mau lagek bar ngisak lho. Lah iya lho. Jammu pira kene? Jammu jam pira tak geceke lek jam 8. Jamku mbak gecak. Jamku. Aduh, jangkrik jamku kesel, leren. Kone sudah kesel melakuneh kesel masa leren jamu iso leren omong jamu omong oleh jamu jadi mayit iki Mbak Lucy lo ya orang bogo main-main lo jam kok ngantel leren ini orang ngenyek kwe orang-orang piye maksudmu lo jari wani kok ya orang-orang lo piye lo alun biyen aku wani lagi siapian ya piye nyapo dah mumpung aku dulu tak uang lo nyapo orang sampean karena aku kan solmet to besti Besti apa? Besti apa lho ngelokne Mbak Lucy jari sapine Ponorogo kowe mau. Terus nyapa? Kowe pengen tak selentak raimu. Nah, syukur. Ora. Sapi ya sakmene gedine ini ndane ya. Ya, ndane letonge. Aku ra ngono, dah kono sing ngomong lho. Mesti warmu ning ngono kowe mesti. Lah kedisian kene. Lah ya berarti warmu ning ngono kowe. Ora mak ipangne ya terus saiki ora, Mbak. Sampeyan cah. Kapan besar kanggo apa lagi? Rumah saku lek malah ngenyek. Lho, arek dibeleh malan. Ngenyek to. Ngenyek kaya dheweke iki kaya wong sampurna-sampurna gitu. Lho, mbok nyawang karo raimu ki mbok nyawang. Wong kuwi sak urunge ngelokne wong liya ki ngaca karo gitok. Ngaca karo gitokmu lho. Gitokmu sing gudiken kuwi. Janaka ning donya kok mbak nyek. Lah janaka apa janaka kok ndase kemeluk. Lah kan iki sekti. Sekti apa wong sirah blangkon dibuka iso kedul. Sampe kaya bagus-bagus wong rupane kaya uncek ngono kok iso. Nah, ngono lho. Menyek. Tapi kan manis. Jangan menghina seorang perempuan. Nah, iki lho. Perempuan itu wong luar biasa. Lah iki lho, kulino keluar. Perempuan itu adalah ibu rumah tangga sing berat aja paido. Dadi lek esuk kuwi wis masak. Manak. Macak, ya to. Umbah-umbah. Nah, ya, kuwi to. Urung lek gladani bapak. Dadi wong wedok kuwi abot le. Aja kok remeh iki. Arep kaya ngapa kadane bojomu arep gedhiya gedine sak tong sak gajah kaya Lucy Brahman iki. Umpama aku dadi garwamu ya lemen aku ngalesi. Wong wadone ngono kuwi ya nyalem bono. Nyapa bojo elek ijolne. Kok ijolne? Kok iso ijolne? Ijolne sing ayu to lho nyapa taragati tak kei duit tak kei tuku skincare kei sik lemu sik elek pegat nek aku. Piro kowe nyadong bojomu tak teko? Nyadong piro kowe nyadong piro? Lho, piye kok kaya rajek kek kok elehmu
Loh, penting lah iso ge masak sedina. Piro sedina lek nyadong bojomu tak takok? 10. 10 apa? 10.000. Uang 10.000 buat adong pergi skincare glepong apa piye? Ngaplok kowe lho bocah kok. Aku dadi bojomu ya tak remet. Cek 10.000 apa kurang? Lho sampean 10.000 sedina apa kurang? Ya kurang lah, berase piro? Jangane piro? Loh, kuwi lek tuku mentahan carane. Carane piye? Angger ana wong golek bancakan wong slametan diparani. Bendino mesti ana wong digawe, dhuwit 10.000 awet nek ge tuku skincare. Berarti kuwi kowe kon bojomu kon terus mbok golek wong genduren, wong bancakan ngono. Yo iya lho. Aku dadi bojomu. Tenan tak duwes. Yes. Aku mau dadi bojomu. Tenan aku. Bojomu kecil. Ya syukur, syukur, syukur. Bojo 10.000 kan guys. Eh, Yuda kok melu-melu. Aku ya ora trima Pak, aku sebagai wong wedok. Aku lanang, lanang. Mas aku. Nah, ayo. Kan tak iku dhewe wae ora sampe sukuna. Ora. Eh, tak usah lanang iki aja egois. Aja egois lewe. Loh, lara egois piye wong lanang kuwi bature wong wedok, babune wong wedok kok awake dhewe saiki tak walik. Babu piye? Babu piye? Babu piye? Sampeyan ngene iki mergawe nyambut gawe, golek duit gawe sapa? Ya nggih kulawarga. Warga gawe anak karo bojo. Bojo. Bojone sampeyan tengok-tengok ning omah karep turu-turu sampe nyambut gawe. Apa ora sampeyan ra babune wong wedok? Nah aku yo moh lho. Wong wedok saiki manut karo wong lanang. Ngene lho, sine kene kene. Ngene lho. Ning wong lanang kuwi babune wong wedok ya. Nyuwun sewu lho Mas Andi, aku mentolong idoni ra. Tenan tenan iki. Nyuwun sewu dadi bocah rong tau diuyui wong anyang-anyangen. Ini radhi enak niki kemarai. Umpama ya bojomu iki ngladene kowe saben dina ning kamar lho. Umpama isuk mbok nyangi awan, mbok nyangi sore, bengi mbok nyangi ping no umpama 100.000 wis ping pira kowe ning komplek. Ayo bojomu lho gratis. Jane bojoku njaluk duwe jane bojoku apa begenggek jane. Lah kowe kuwi padha jane bojoku melayani suami kuwi harus dengan ikhlas. Lah kowe melayani kowe sebagai wong lanang hitungan aku sebagai wong wedok ya lanang-lanang. Kowe jane bolone sapa ta iki? Ora trimo aku. Ya trimo aku. Ha, ya to Mbak, wong wedok itu sebagai ibu rumah tangga, mengandung, melahirkan. Kemudian melahirkan lagi. Heeh. Lah lanang ketemu apa rabot? Rabote wong lanang apa? Sunat. Alah sunat mak til tok kok iso. Lah wong lairno piye? Lho wong lairno totoane nyawa. Ya to Mbak? Iya. Eh kurang bejane iso gondol nyawa le. Lah sunat apa ora? Lah kok iso ora piye sunat? Sampai kurang bejane nek blesete apa rantek? Lah nek kowe entek bojomu apa puas? Pikir to pikir. Wong lanang ki abot. Rasah dirungok, rasah dirungok. Omongane wong kaya ngene kerasa. Pak Jumarno sampe direwangi gak dirambut iki yo ngurusi perkara wong wedok. Sing dirambut sapa? Pak Jumarno. Eh, rambutnya ketel kok iso. Di gundul lho. Sing makruhimu sapa? Sing di. Sing nang pawonmu sapa? Kok gak kowe ngilu nyawang kowe dhewe. Ora paham kok iso. Ngawur mangengesan iki. Atur panglipur ning kene. Ha. Ora sambok kon, iki jar tuang panglipur. Karo kopra ya sapa? Karo kopra ya sapa? Rasane Lucy. Lucy iki kena tak telepon. Heeh. Yudo kena ditelepon Mas Pre. Telepon Mas Pre? Heeh. Lah iki sapa? Sapa? Aku ditelepon karo Pak Jumarno. Pak Jumarno. Lah TB sapa sing telepon kowe? Sing ngepel kowe sapa? Sing telepon sapa? Lah aku melu Yudo. Lho nyang apa kok melu Yudo? B Mas Rudi wayangan lho. Lho, lah ya aku kan ngomongi kowe. Mas Rudi wayangan B ngene Pak Jumarno. Heeh. Lho lah ya nek ngono kan aku melu kowe. Lho. Kok iso meh? Kowe gak ngejak to kowe mek ngabari to? Mek ngabari to. Ben delok to maksudku. Nggih, arep delok. Lah kok macak delok barang? Iki kok macak? Lah nek delok kok mbake jare karo beskap karo. Masalahe mbok tampani, iki piye to? Lho, rumahku to mbajak dagel. Kowe mung kon nglempit ngono lho. Ora to? Ora. Jangkrik diwas ra lucu aku. Rumahku. Mbak Lucy ben ngaturke tetembangan. Lucy iki ben ngaturke tetembangan apa ya nek yaine iki ana mlayu ning anu Mbak, Banyuwangi utawa ning Mbak Lucy iki etnis bisa. Aneh niki, duet-duet kali anu Andi. Napa tembange? Ya saged kali Mas Andi. Napa tembange? Dewa Tresno. Dewa Tresno. Dewa Tresno. Nggih, nggih. Apal Andi? Lho, lho, Dewa Tresno iki panganan apa? Dewa Ruci aku ora apal, Pak. Eh kok Dewa Ruci, Dewa Tresno? Ha, iki P. Iki kebenaran pundutan saka kawulan iki mau. Ha. Coba, jajal. Liane Mbak apa? Maca kuwi kan. Maca oke nek maca. Nah ngono, ora iso tuwapuk Mbak nggo.
Kalau tak kira son gereng bae terkeliwat kan mau di bae tak kira son gereng. Apa lah? Son cakra budaya son api ora mungkin gereng. Ora anu. Yo. Disiarke do, disiarke. Oke. Baik, hadirin yang malam hari ini hadir pada kesempatan yang berbahagia ini di rumah Bapak Jumarno sekalian, ya, akan menghibur Anda semuanya tampil bersama dengan Pak. Kowe nyiarne dangdut apa nyiarne bal-balan tak takok. Dangdut. Lek dangdut itu MC dangdut itu harus ceria, membawa suasana sing meriah, tertawa, tersenyum, membawa auden itu gembira. Lek kowe iki nyiarne ngono kuwi mau nyiarne bal-balan. Balen ini. Omong ngono ben pengalaman, Mbak. Nggih. Iya, baiklah bapak-bapak, ibu-ibu hadirin semuanya. Yang berbahagia tentunya pada malam ini. Didekap, ini kaya bakul kapur barus. Ini. Didekap ini tapi rapopo. Tentunya, malam hari ini bersama dengan Cakra Bra. Ketawan. Yang pada malam hari ini, haha. Hadir di tengah-tengah Anda bersama dengan Pak Rudi Gareng, haha. Tambah lo si jingkas, tambah lo si jingkas. Hahaha. Hahaha. Saya tahu kau raisong gujune bapak kan. Raisa. Sinyalnya kau sih. Sinyalnya siapa kau? Ah, TB. Tentu masih Anda saksikan. Artis Jawa Timur cantiknya kota Reok Ponorogo. Eh, kau guyu karet bongkok. Kita lah rasma kita. Wis api tapi guyumu kok malah mengel. Nek sing api. Sing api. Ada cantiknya dari kota Reok Ponorogo. Tentu sering Anda saksikan yang pernah menggondol TV berwarna 14 in. Maling kuwi. Siapa dia? Ada Lucy. Lucy Prahmanya Indonesia. Malah guyu apa arek bongkok kowe iki. Ya, diaturke. Dewa Tresno. Awas. Oke buat warga masyarakat siraman sambil buat Pak Jumarno, Mbak Lucy, sukses selalu. Yo yo yo. Oh gula hen sekarang tahun orang dan mana sumboro si jem permanem. Pam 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 pam. Tuket yang melu Mbak Lucy, kaya apa? Puas gajang man, kulangan titik man. Lapun tresna, nenging galara noro. Hati iki, saya orya duwe. Aduh gang mas, apa kudu neka. Aduh saya. Aku cinta padamu, orang kira yang bisa setekamu. Cepet kowe, wes ono sing duwe. Aku bingung, kok ini dadi ne. Yo, cinta ingin andueni seucoro bakal tak lakoni. Oh sang isi nama-nama Tresno. Hei, cek, cek, cek.
Sayang, aku cinta padamu. Orang iro yen wis kaset tekanku. Cepet kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Hei Mena cuci Lalu cuman Kami Naka-naka Sehidup Sampai Kami Kami cinta Kami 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 bakal tak lakoni mau sawiji kesengit tanah satu anteni anteni tunggu sabar alam platera ngenteni yo yang mantono yo parang ketoma anteni marah kilotre terima kasih. Nggih matur Mbak Nuwun, Mbak Lusi tembange jebul Dewa Tresna megeh-megeh iki tah loro kuwi Mas. Nggih. Nembang kok rayan. Ya, apik. Kuwi jenenge kompak. Nggih nyuwun pangapunten ya Cak Bagus. Nggih. Dijani ana pesinene sing urung tak unggahke engko saluk disambungkan wanci goro-goro dikirake wektu sing prayoga. Sing baku ora luput ya kuwi awake dhewe tetep ndedonga marang pangwasaning Gusti Allah. Lekase Pak Jumarno sak keluarga tansah pinaring ana berkah dening Gusti Allah. Hati bekasan tentrem ayem sakinah mawadah warokmah sing ditetakke ya ndang dadi bocah sing bekti klan rama lan ibune besok yen wis gedhi iso nggayuh cita-citane iki juga adiku wadon Elis ya rawuh lenggah sing penak cahayu ya sing baku sowan ana ngarsane Kanjeng Sinuwun sajake Sinuwun Prabu wis ngobong dupa